Wijo ingkang winantu ing pakurmatan, para kakang siswa ingkang tansah jinaket ing manah. Murwakani lampahing pawiyatan ing enjing menika, sumangga langkung rumiyin panjenengan kula aturi jumeneng sawetawis. Saperlu manungku puja nyuwun dumateng panguwasing Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi-mugi panjenengan lan kula tansah pinaringan kawilujengan salebetipun nderek pawiyatan sarta manah ingkang jembar, karkat ingkang gumregah, satemah saged kacunggah menapa ingkang dipun angkat. Manungku puja anut ageman kapitadosanipun piyambak-piyambak. Sumangga. Manungku puja purna. Sapurnaning manungku puja kalajengaken kumandhanging lacaran permadani kuncara ingkang badhe dipun pandhegani dening Mas Zaki Nugrah Maulana Syarif. Sumangga.